Wanda, Mbak Gea Ayu, kalian Mbak Lela Agustin, Loro Ati. Aku rangiro dioper nih nanging digelanono tapi mau wos dumati segarai tresno ya alisi nantiara panas ya dodo aku kudu bisa nopo sopisan niki aku perepo ngapuro ojo ngerti dibaleni eling lan jujur iku kok iso mentolone aku ra ngira kowe kowe tega langgar janji rewel pegah kaya wis kelangan rasa tinggal no angel agon ku ngalekke kasunyatan iki ngrampo ati kangge ane sapa sepisan niki aku bareng pamuro karene tajake ngopi aja ngati dibaleni eling lan jujur iku kang utama bisa nampak
setiap tetesan air mata yang kamu keluarkan pasti akan mencari karmanya sendiri. Masuk. Colno. Tinggalno. Thank you.
padha lara lapa. Para yoga sehat. Ha ha.